Odar. Waduh. Kemempengan kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng, Rene ya. Apae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya 3 dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Iya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati.